pistonnya ini pakai 68. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi, Bolo. Sekian lamanya Pakum. Orang tahu konten, gak tahu kayak video, gak tahu nyapo-nyapo, ini balik menaik. Kali ini saya mau mereview sembarang. Reviewnya campur. Ya ini Ninja SS, ya ini Mega Pro, ya ini Trondol. Nah ini Mega Pro, struknya ini 70, pistonnya ini pakai 68. Kenapa te gae gae tulisane karbu 33. Lumayan rodok gaul iki rek. Masalah sing gue rek SMP. Lumayan. Mening. Sing meninge iki Ninja SS iki. Ki mbuh tukune piro? Larang kok ya. Mangane gak wani nyebut nirga aku. Timbangane iki. Kan tulisane. Ini nol anu pakai selembar bebas. Gak ngepak setruk. Struknya 72, pistonnya 70, karbu 38 Super Pro. CDI standar. Oh, GBRT. Knalpot pekajaman. Yo ora dienduk gak. Tak ade. Knalpote wae pelke RCB. Kaliper merek Suwit. Sweater opo iki koyo kaos. Dhuwur Brembo KW pisan. Terus rantene SS gire gir gedhi 428 dibubuh dhewe ben rodok ngirit. Pelajar soalnya. Sing penting kan fungsi to. Sing larang ya iki to. Blok iki guys. Blok iki udah pentem. Mangane gak ono ganjele iki. Gece arek-arek iki. Sebab dudu singgano iki. Nah, iki rada horor iki. Iki setruke 71. Sekri 71. CDI Shogun 125 original. Terus tenang apote yo. Pajaman. Karbune gawe 42 Super Pro. Pengapian los setrum. Seorang ge opo-opo wis gek aki tok. Ambe power up custom. Are tuku sing apik gak duwe dhuwit. PLK VND sudah miling. AS26 sekoke gawe opo KTC Repro terus arem K2R premium rantine gak ono urung tuku kan yen tak review iki bos iki ndek iki ceritane masangi rem ngarep tapi urung mari ya. Lah saiki wis berubah spek iki. Iki yo nol packing iki. Pak rusak lembar. Karbune nggae 33. Struk 55, pistone 58, klepsonik. CDI Shogun. Gak iso urip sih kan. Berapa kita tanggane lek duripi? Tanggane boleh ninja iki trae saiki lagi trend naik godong saiki aja dicek sone maneh-maneh rek
Knalpotnya yo krimpi. Alhamdulillah ori. Karbune yo sik orian. Yo ori kabeh, trayo bedal larang. Plate W. Sidoarjo apa ndi iki? Sidoarjo. Nah, ini persiapan grand gae. Wis gae blokop Cino. Sekre 54,5. Klepe nggih 3. Kopi sik nimbubutan, setruke 55. Kita kasih kejutan. Kita kasih kejutan nanti. Lah wis dadi ya. Mbok kapan dadi ini? Koyoke untuk konten pembukaan sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, comment, subscribe dan share jika video ini bermanfaat.